Hu, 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 hu. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channelnya Tunggul TV ya, channel dari desa Kecamatan Rayun, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur, Indonesia. Terima kasih saudaraku semuanya, sedulur tani dimanapun anda berada, yang kali ini sudah menonton video ini ya. Hari ini aku lagi mau menuju ke sebuah rumah ya, rumah warga. Ini yang tempatnya ini sepi ya, di bawah perbukitan seperti ini ya. Dan beliau ini tinggal sendirian di sini, dan mohon maaf agak terkena gimana ya, saya ngomongnya itu susah, gangguan ya, setelah selesai menikah pada saat itu. Dan beliau ini sekarang menempati rumah peninggalan orang tuanya. Di sini sendirian ya, tanpa ada yang temani ya, karena saudara juga jauh, jadi ke sini ya tidak bisa setiap hari ke sini. Jadi yos gimana lagi, kayak gini jadi kita akan sambangi beliau. Beliau ini sendiri. Iki tolek ngeteri mes sendiri, tinggal sendiri di rumah ini ya, tanpa ada yang satupun yang menemani. Rumahnya ini dikelilingi dengan seperti ini sangat sepi, jauh dari tetangga, jauh. Kuwi wonge. Bah, nyapa lo sampan Mang? Masak. Masak no. Wis masak toh? Kayak apa lo? Iki arep ngeteri rezeki sampean. Yo. Masak sendiri, Mbah Mes. Masak dhewe. Seperti inilah kondisinya teman-teman. Wendi segamu masak borong? Ini ki Mbah Mes masak. Kuwi apa banyu? Lha sing ditempe ngono. Lah kok ora kok goreng, apa ora enak minyake? Piye kok ogah? Wih, buka tititipan ke wong kon ngenehne sampean. Ora, iki ki diparingne sampean. Iki lho, iki ya engko kon nggih sampean dipangan. Lah aku wis lek suruh wis serwani. Ngono lho ya. Dimasak, diolehi bendina, ge apa iki jenenge? Digawe iki enek roti, enek mie, sabun umbah-umbah. Enek tempene, enek terine. Ya, iki sampean simpen. Kene warna kae gek dimasak, iki sabune nggih umbah-umbah piring. Ora bisa disuruh. Iki lah rezeki wong, yo matur suwun ngono karo sing ngenehi iki lho, ning kene ning jero HP. Matur nuwun ya. Niki aku wis lho kuwi sabun umbah. Iki sarimi ya, diolahi ya iki tempe. Ngono lho. Iki tempene leren, iki urung dadi. Iki lek nggae kopi, gulane. Lek iki teri. Iku kena kok goreng kuwi tempene ya. Apa jenenge? Leren. Ge kena dimasak sesuk-sesuk. Ya, Mbah ya. Matur nuwun ngono lho. Ya. Muga-muga sing ngenehi sehat. Rezekine lancar. Ngono ya. Nonton kene lho, Mbah. Iki tak ler. Iya, lek ora diler apa jenenge?
Malah basa iki sabun umbah-umbah lho. Engko kok kira panganan. Sabun umbah-umbah. Ya, ora apa-apa, kuwi wong kuwi roti. Engko nek kok ge pangan sing kuwi roti. Muga-muga sing ngenehi rezekine lancar. Dikai awak sehat, ben nyambut gawe penak. Ya. Madhep rene lho, matur nuwun ngono. Iki opo iki? Ngele teko iki mang, kon ngeterne nyamae Mbah Mis ngono jareke. Kuwi sabun, kuwi kok diadus iki. Sing sabun adus. Nah, kuwi iki enek lomboke, eneke lombok garing ning kono mang tapi ora enek anune. Mana sih? Wes, aku wis bar mangan. Lha wis adem lho. Lah adem kae engko kuwi lek anu renek jangan engko masakan mine. Ya. Dipangan lho aja engko kok ingup anu. Ngendi lah ngeler. Engko pan tikus. Iya. Wis kok disigeki, disingkrehne, sesuk dimasak. Ngono lho. Lah ora apa-apa, saiki wong ki apik-apik wong saiki. Wis adem lho. Kuwi to. Wis wareg aku. Lah aku mah wis mateng ning omah kok. Wis mateng kok. Apa iki ora nggih lawuh piye sampean iki enek tempe ngene? Lah kuwi jangan aku mang. Iya Mas. Iki masak. Lah anu ngono. Iku mangklan kok santeni ngono. Enek kambil. Kambil sik eneng. Ya titik-titik ae lho, masak ki ya ora usah akeh-akeh. Sing penting dipangan wareg ngono lho, dipangan esuk, pangan sore ngono kuwi. Nglek luwe tinggahe mine. Mine kuwi sak mbrukan kuwi iki roti sing ngene-ngene iki. Iki kok nek kok pangan saiki ngono kuwi rotine. Ngono lho. Ayo rong ngandang piye lho andak tinehi kok. Ora apa-apa lho. Yes, pokoke matur nuwun ngono lho, ya. Dongakne wonge sehat, lancar rezekine. Ben ngele. Lah mang lali sesuk golekne mbakone. Iso tak tukokne. Mbako lho ora enek papire barang ngono. Lali mang. Sik eneng. Iya. Janji sik eneng. Wareg e. Piye aku mau bareng layat. Enek wong ninggal. Kayak jamus nglodo. Nyeblok. Nyeblok ket anu, apa jenenge kuwi? Ket menek rambanan. Gek tugel ligone gek wonge ninggal. Wis mateng, guys, wonge Mbah Mis. Wis wareg. Wareg tenan. Lha piye? Ora kok bumboni? Lah, iki lho enek bumbune ku mang. Eruh apa ora? Anu masako. Iki lho. Moto eneng, iki masakone, ya. Nggih piye lho nek ora kok bumbon iki masak ya ora enak pangan kok. Iya titik sak cukupe ngono ae engko sesuk masak neh ngono lho. Ya. Lah iya ngandak dipangan dhewe ya engko lek malah lek akeh-akeh lebar. Buang. Ya wis ngene lek ono aku tak mulih ya. Kuwi anunen lho, sigeki. Ya. Ya wis. Kowe ra sonjo? Piye?
Lah ya sonjo barang lek anu. Koncoke wong sing akeh kene ngomah tanggungan. Lah ya tanggungan apa? Ya wis anu tak mulih ya. Iya ya lek regi madang. Oh, ora madang iki wareg. Kon ngangguyi regi. Ya wis lek anu. Assalamualaikum. Ya salam. Salam. Ya. Jan. Jas. Parisine wong